Yo. Ayo. Aduh. Lambene kok medhe silit pitik. Jaremu nyicipi, Mas. Suara. Lah iki gak dimainke eman-eman to. Lho, lah nggih Mas suarane panjenengan. Di panjenengan bawa sik. Bawa. Digandrung dulu mengko sing nembang baru Mbak Rinvi. Oke. Bawa apa wis sembarang pelok. Tak gandring ya. Lho gandrung nek gandring ki pitik apa piye kok digandrung? Gandring barang. Lam tilan. Iya. Perjiwatan pagulingan. Wah, sing lanang entuk anugerah sing wedok musibah ya. Ben pisan-pisan ngrasake musibah. Ya. Gandese luwese aduh nimas dalange pengen. Iki lho aku entuk WA Pripun? saking Bumeo. Lho, Ayo, wes iki wes bahaya iki. iki mesti adu-adu lho, Bro. Bumeo. Lah iki lho. Nyapa? Mas Akbar mangke rampung wayangan Meo mang pateni kula kalih jenengan mawon. Oh. Dadah. Dita. Nah iki lho diwaca. Oh, lha iki lho, bar engko urip noneh. Wong mati. Masane. Ayo. Cah-cah yo gelem. Aku ki repot lho duwe bojo ayu. Tak tinggal ngomah kok disuluh tangga. Jak tanggapan nggih kerayan yoga. Ayo. Ning kuning. Lancer kuning kinawa liyan. Ayune blebese aduh nimas inten-inten pun kakang dhewe Gonge manual. payah tak ngempul mau udut ae wayahe ngempul udut lali le ngempul kempul dhewe Iso Pak ya. Iso nggih berarti iso kempul iso. Mau bas iso ora? Bas. Oh, apik ya lambene ya. Multifungsi. Multifungsi. Mau dadi kloset iso ora? Ora iso ya. Ora iso. Nyapa? terus cangkem karo mbok uyuwi Ora, ndak. ayo kudu gelut ae Ora. Mbak Rinvi Nggih Mas Akbar. hanembang supados Siap. hanglipur para marga masyarakat mapan wonten ing Hapengkol. Ya. Hal pengkol nggih. Nggih. dadi perkara Anu, Mbak, Nggih. niki wonten pamundutan liwung kalih ninggal katresnan paduka panjenengan milih ingkang pundi? Nggih, ninggal katresnan mawon nggih Mas Akbar. Ninggal katresnan nggih? Digarap jaranan pareng. Pareng. Nggih. Ninggal katresnan. Engko nek wis suwuk ya ta, nek wis suwuk solah jaranan. di bocah iki ketoke wis moh karo menungso Dateng napa? lho atase nyanyi njaluk digarap jaran Lho, Maksudnya iramanya. Oh, iya, iramanya moh. jaranan Tak kira kowe kan nggih. njaluk digarap jaran Mboten njaluk ditukokne jaran ngono maksudnya. iya. Ketokno ciri khas Tulung Agungmu, Mbak. Siap. Ciri khas Tulung Agung tidak ada lain yaitu adalah Hasinde Rewe. Aku tahu goleki ciri khas petuk ciri kabeh. Yo, coba kaya ngapa? Ninggal katresnan bersama Mbak Rinvi sapa mau? Rinvi Meowati. Lho kok yo ngeleh-ngeleh jeneng ki yo kok nyala. Ananda nggih. Ananda nggih. Ananda Sumeo. Bulan napa Mbak lahir jenengan? Mei.
Gemini, Mas Akbar. Gemini ya berarti ya. Gemini. Dan jenengan kok sumerep? Yo no nek me iki Gemini. Oh, Cocok, soalnya Gen Z nggih. Gen Z, Gen Z. Nggih, lek Cak Meo bulane napa? Trowelu. Kok terwelu ki niku siung. Pokoknya aku apalku trowelu. Oh nggih, pun. Kula kinten nek Oh, soalnya gisul soalnya nggih. Nggih. Suluk sak cangkem kabeh. Lho lah niku bahasa halusnya ginsol. Wis apalku lahir tahun piro trowelu. Yo, coba kayak apa ya? Digarap jalan ninggal ketesanan bersama Mbak Rinvi Ananda Made in Tulungagung. Yo, coba. Asta Brata.
bisa kumpul